Lihat gigimu. Hey, Fit. Fit, gigimu kemana? Bilang kemana? Jogja. Lihat. Wontresanipun sesepuh dalam provinsi sepuh ingkang kawula bekteni. Wontresanipun Bapak-bapak ibu teman-teman yang boten dipun tani. Mangke malah napa yo kisinan coba katakan. Mila nun sewu Pak Mardi. Panjenengan dalu menika krawan tamu panjenenganipun Bapak Sutresno ingkang cetanipun tujuanipun menika badhe nglamar putranipun panjenengan. Mbak Arum badhe pun ajak gesang bebrahan kalian Mas Pandi Setyo Yuwono. Menika panjenengan tampi napa mboten? Kok Pak.
Pati, Pak. Oh, nggih. Menika, Pak, jawabanipun. Mboten dipeksa kali kakang niki jenengan. Mereka dipun tawe, Pak. Menggah jawaban saking panjenenganipun Pak Sumardi menika anggenipun nglamar putranipun badhe pun ajak kesang bebayan kaliyan Mas Pandi menika dipun tanti. Lajeng jenggaris bawahi wonten ing dalu menika anggenipun Pak Sumardi krawon tamu tujuanipun badhe ngajak kesang bebayan dipun tanti. Lajeng kula minangka Magresari nyuwun sewu minangka supados nekseni nun sewu kalian Mas Pandi kalian Mbak Arum lo badhe nyuwun pirsa lega-legane tiyang nekseni menika nek ingkang badhe nglampahi menika ngendi kopi ambak nek wau kan tiyang sepuh e nek mati menipun nyuwun sewu Mas Pandi lo tak nyuwun pirsa kali sini kan Mbak Arum sing pundi cepat. Sing ajeng jenengan amet pek bojo ngono bahasane. Niku wonten. Niku. Leres nggih? Catet Mas. Lajeng jenengan dalu menika dipun derekaken tiyang sepuh jenengan ngantos 3 mobil kula ngertos. Tujuanipun badhe jenek cara bahasane wong nek saiki nom donem ngono. Cara bahasane arek ngepek bojo, Mbak. Arum kuwi niat tenan apa ora, Mas? Tenan. Lahir batin. Lahir ora pagi tak takon. Saking semangat, saking semangat. Lahir batin ya. Kok ora dipaksa niki-niki ngene. Oh, mboten nang paksaan. Lajeng ya sebetulnya surah no paksaan ya tak kira yang penting orang reti ngonten lho masalahnya ini kan tujuannya saya lajeng orang no paksaan lahir batin ya dalam hati lu cinta sekali apa enggak? Banget dari hati ke hati oke dari hati ke hati itu jawabanipun Mas Pandi terus ya derek memuji kemawon niat saya penjenengan yang ngategis kulon nyuwun pirsa menika mboten kok arak ngisen-ngisen ke mboten lah nggih dados kulon nyuwun pirsa menika nyuwun pirsa menggah kesungguhan hati panjenengan awet mangke menika ingkang badhe nglampahi panjenengan dados mangke tiyang sepuh panjenengan Rembakan menika tujuannya kagem panjenengan jalanipun mengko dirembuk dugi dina pengijapan Mas Pandi tekan dino pengijapan jenengan orang Melayu tuh Mas. Melayu. Tetap film tijan ya tuh. Iya selatan tuh. Meniko, saking calon piyanton kakung, lajeng Mbak Arum. Dalu meniko Mbak Arum, Mas Pandi ngelamar jenengan, jenengan tampi kanti saya itu nombotan ikhlas lahir batin lillahi ta'ala seneng Mas Pandi ya ini gue baku orang kepeksa ya dia loh orang dipeksa bapak Pak Di. Terus menika kula nyuwun pirsa pindah malih mboten ateges nglingsemaken calon pinanganten ya semanten jawaban saking calon pinanganten menika dadosaken remenipun kula panjenengan nggih menjen menika. Lajeng diarum tekan dina pengijapan jenengan kita saged dijak to, Dik? Nggih, matur nuwun. Menika jawaban saking calon putra pinanganten, mila saestu sumangga. Tansah ndedonga wonten sanepun Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos, katujuaken dhateng calon putra pinanganten sarimbit. Mugi dadosa ing sak mangke sageta kasembadan ijab kabul.
satemah dadoso keluarga ingkang bahagia sejahtera lahir batin, dadoso keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ingkang salajengipun non sewu sekalian matur Bapak. Sak sampunipun wonten acara lamaran kados mekaten, ing sawang ajeng Pak Sumardi anggenipun ngaturi dhateng Magersari dhateng tokoh menika supados dalu menika supados dipun seksakaken pindah. Supados mboten wungsal wangsul anggenipun napa nggih. Awit Magelang mriki nek cara mbiyen kan lamar riyin. Gek sak sampunipun lamar lajeng wangsul malih sesena lan menika dipun dipun ringkes kersanipun Pak Sumardi supados dipun ringkes lajeng dalu menika saged dipun sekseni kula le matur saged dipun sekseni lha wonten ing seksenan menika wonten wewaton wonten ing pedukuhan slametan utawi wonten tata caranipun sepindah saged dipun sekseni menawi ing sak mangke anggenipun pirembakan dinten pengijapan menika mboten lepas saking 6 wulan jangka panjangipun. Dadi nek saking punjo saking 6 wulan menika mboten saged dipunsekani. Terus mangke kita semanggakan anggenipun sami pirembakan ing sawarah menggah dinten utawi wulan pengijapan. Ing salajengipun ing sak mangke ngaturaken syarat sarana paseksen. Paseksen menika wujud amplop utawi arta ini tujuanipun kagem kas dusun kagem wasa wanti-wanti wonten kegiatan kas kedukuan iku insyaallah 300 mulai kekadalan buat nopo-nopo lalu ini ingkang nomor 3 penandatanganan surat perjanjian utawi perjanjian ingkang isinipun menika kesimpulan kula lan panjenengan sami ingkang secara tertulis wonten materinipun lajeng mangke dipun tapak utawi dipun tanda tangani Mas Pandi kalian Mbak Arum lajeng mangke saksi-saksi tiyang sepuhipun menika wonten isinipun surat perjanjian menika mboten wonten dendo-dendonan mboten wonten napa istilahe sing njenjani kaya ketuan buntut napa ngoten niku lah mboten wonten to sanksi mboten ing ateges sedaya warga menika nyerahaken dhateng sanipun Gusti Allah wis disekseni tiyang sepuh kekalih wis disekseni Magersari menawi blenjani mesti bakal nemahi menika dadi nggih kita pitados kalian Gusti Allah kemawon terus nek dua-dua mesti kok boleh salah dan benerin diri-diri yang sedaya menikah kita serahkan dari sanipun Gusti Allah atau wali dari disebut pihak pertama satu nama Pandi Setio Yuwono pekerjaan pelajar mahasiswa agama Islam status belum kawin alamat Ringin Nanom 16 GA RT 5 RW 3 Kramat Selatan Magelang Utara. Selanjutnya disebut pihak kedua nama Arum Nilantika pekerjaan karyawan swasta agama Islam status belum kawin alamat Selametan RT 2 RW 6 Kelor Karangmojo Gunung Kidul. Dengan ini kami pihak pertama dan pihak kedua menyatakan sepakat untuk melanjutkan proses pernikahan sebagai tindak lanjut dari lamaran yang telah terlaksana pada hari ini dan berjanji dengan sungguh-sungguh akan melangsungkan pernikahan pada hari titik-titik tanggal titik-titik menika mboten pun serat bulan Februari tahun 2022. Demikian surat ini dibuat dengan sesadar-sadarnya tanpa ada unsur paksaan dari pihak manapun agar jadi bukti penguat bagi lingkungan setempat. Selametan tanggal 29 bulan 9 2021. Tanda tangan pihak pertama Mas Pandi Setio Yuwono, pihak kedua Mbak Arum Nilantika, saksi-saksi Klopnya Mbak Angga Trianto, lajeng Pak Iwan Sutopo, Pak Sumardi yang sepupu pun Mbak Arum,
lajeng saking pihak Kakung saking pihak Kakung Pak Sutresno selaku tiyang sepuhipun Mas Wandi, lajeng Pak Asad Muzaki, menika saking pihak Kakung. Menika datang sanipun Bapak Ibu ingkang kulhormati pindah malih wontenipun surat perjanjian menika kesimpulan musyawarah anggen kula lan panjenengan sami ingkang secara tertulis. Pihak ugi sampun ngaturaken pasesen lajeng ingkang angka 3 inggih menika penandatanganan surat Mas Wandi yo ora bakalan ngisen-isenke bapakane. Luwih-luwih ditutup budi-budine dan wis mantep tenan, wis lahir batin tenan. Dadi mboten bakal kula pitados kalian Mas Pandi. Semono uga Mbak Arum. Kula semanggaken ugi pitados dhateng Mbak Arum. Samangke ugi mboten badhe ngesemaken dhateng tiyang sepuhipun. Menika Bapak dhateng kesanipun sedaya para lenggah menggah pepaton utawi tata cara sesenan wonten ing pedhukuhan Slametan. Pindah malih saged dipun sukseni menawi anggenipun mendhet ulang pengijapan menika wonten salebetipun 6 wulan. Kapetang saking dinten menika ngantos dumugi 6 wulan kembali dhateng. Lajeng ingkang angka kalih menika ngaturaken paseksen, lajeng ingkang angka 3 ing samangke penandatanganan surat perjanjian ingkang isinipun menika kesimpulan kula dengan sami ingkang secara tertulis. Mbok bilih sawetawis mekaten ingkang saged kula aturaken minangka atur panampi lajeng sak mangke sak sampunipun utawi Pak Sumardi yang sumajeng menika anggenipun ngaturi dhateng Magersari menika supados dipun seksaaken pindah mela ing sak mangke utawi wekdal kita sumanggaken dhateng kesanipun kekalih pihak anggenipun badhe musyawarah menggah ulan pengijapanipun sak sampunipun ing sak mangke menika sampun pikantuk ulan utawi ancer pengijapan sak mangke ugi kula badhe matur malih kaitanipun nekseni wonten ing ingkang salajengipun karana seksenan menika sampun jangkep wewatonipun kula minangka dukuh Slametan ingkang dipun sentosani dhateng panjenenganipun Pak RT, Pak RW, Ketua Karang Taruna lajeng Magersari nekseni anggenipun Mas Pandi Setyo Yuwono badhe gesang bebrayan kalian Mbak Arum Nilan Tika. Menika pindah malih selaku tokoh masyarakat sampun nekseni mekaten. Ing salajengipun sepindah malih sumangga niat jongko sae calon putra pinanganten sarimbit kita nyuwun dhateng sanipun Gusti Allah mugi Gusti Allah tansah ngabulaken sehingga jongko sae dhateng putra pinanganten sarimbit saged kasembadan. Amin. Ingkang salajengipun saking panjenenganipun Bapak Sutresno ing sumangajeng mbok bilih acara wonten ing wekdal menika sampun kapanggalih sekam mekaten ing sumangajeng sampun ngendika kepareng badhe kondur. Kula minangka keluarga dhumateng Bapak Sumardi namung saged ing sak mangke namung saged nderekaken sembah kondur. Mugi kondur saking griya kula mriki wonten ing mergi sepi ing rubeda satemah saged pinanggih kalian keluarga wonten dalem kanthi rahayu. Rahayu ingkang sami pinanggih. Mugi sawetawis mekaten rumiyin saking kula kathah kelepatan kekurangan nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perlenggah yang satu penermatan Mekatan Wau Pambagi Arga Saking Panjang pun Bapak Sumatus kalian ingin dipun wakili dengan Bapak Arga